Jam rolas kirim doa ning wong tua, arep baca kitab suci. Wis lawas kakang ngeduwe rasa cinta, arep ngomong isin kakang bliwani. Ning pesantren tempate wong nuntut ilmu, lanang wadon nurut perintah kiai. Sing bengen sampean tek tunggu-tunggu, najan ketunggon mama lurah arep ngomong ora wani. Sekian wis terang kakang ngedemen melati kakang sayang. Lahir batin mama nanda kula nerima mama lurah kanjeng dosa, kula cinta yayu warni kula tresna. Kota Mekah Apa mas? tempat jemaah haji, Ning apa tempate sembayang rodo. harta benda kakang ora terpikiri, Rumah tangga bahagia kita wong loro. Melati Kaula dalem Kang. aja gawe penasaran marang Surya Paniti. Pripun sih? Surya Paniti yakin demen najan rupamu kang kaya apa Melati. Kulagan pada demen ning sampean Kang Mas. Ya tapi sun pengen merurainnya kaya apa Melati. Emong Mas izin. Ya Allah sayang temen Melati. Jam rolas Apa Mas? kirim doa ning wong tua, sepi wong arep baca kitab suci. Artine pripun Kang Mas? Wis lawas kakang ngeduwe rasa cinta, arep ngomong isin kakang bliwani. Ning pesantren tempate wong nuntut ilmu, Wis pasti Melati. lanang wadon nurut perintah kiai. Artine Sing bengen nok warni tek tunggu-tunggu, aja bohong Melati. najan tek tunggu mama lurah arep ngomong ora wani. Sekian wis terang kakang ngedemen Melati kakang sayang. Lahir batin kula nerima nok warni sayang, kula cinta mama lurah kanjeng dosa, kula tresna. Kota Mekah Apa mas? tempat jemaah haji, Ning apa tempate sembayang rodo. harta benda kakang ora tak pikiri,
rumah tangga bahagia kita kita wong loro